coy. Gila pendekar ini Iris. Pendekar ini. Pendek mekar. Ayo le. Ayo le. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya oke, Bapak Ibu semuanya, ini adalah rekan-rekan dari Putra Raga Tunggal Egal Soan Singlatan Tegal Ru. Malam hari ini makarya bareng Makepang dados tunggal nyawiji dadi siji karo kanca-kanca sekarang gading raka seta. Gonmu dadi presiden dipaksa modon parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi ayo Orde baru dadi korban ambisi reformis palsu latihan cacat netromu henti kucing kanggo asu LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tumindake Raga Tunggal Bandeng Origi tentunya masih panjenengan saksikan di depan panjenengan di atas Siti Pagelaran yang kedua dari konser ABD. Sampaikan juga terima kasih matur nuwun. Eyo rakyat sing wis gila dadi korban dicegat kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disikirake. Allahumma sholli ala Muhammad.
penting lan tansah disikirake. Sallu ala Nabi Muhammad. Itu aja gak repot. Sekar Gandeng Raga Sental ini juga bersama putra raga tunggal Bandeng Origi. Awas, lo, yo, sing wis lilo dadi korban, dicekal kono kini marko melani, amu, sing dianggap penting, lan tansah disingkirake. Salungamu akeh siru, Iya. sokelan, So.